sampean nggih, Mbah. Ngangge nem mawon nem. Nggih. Kemien ninyong ekin cilik. Yang ngerti-arti nereng cara bahasa ngapak. Kemien ninyong si cilik itu diartikna cara wetanan ke gareng kon ngerti kena. Kemien ninyong si cilik. Iya dong. Kepriwe? Iya dong. Cara bahasa Wonosoboan apa gue? Gemien inyong isih Cilik. cilik. Nalikane aku isih cilik. Oh cilik. Bocah cilik. Ora seneng lah, seneng ngerusak suasana banget ya. Cecer brek. Terus gue disit Aku tak cecer ini kan. Iya dong. Iya wes. Nah, beri mau sekaya nang warung kopi wes. Ayo. Ngene iki lho, bathung ngene lho. Fotoke aku. Ditresnani. Yeah. Nek kaya wong tarhim. Biyung Rama. Ditresnani Biyung Rama. Ditresnani bapak ibu. Berarti nang Wonosobo ora nganggo biyung ya? Mae ya. Mae. Aku njaluk. Nek dikawin ketok ya ora dinikah cilaka. Wow. Mulane kudu lengkap. Kudu lengkap. Iya dong. Dipun gendong kewar Apa? Cara Wonosobo digendong kewer-kewer apa? Digendong kewer-kewer iya. Digendong ngiwenengen. Kewer-kewer iki. Digendong kewer-kewer iya. Digendong ngiwenengen ngono wae ya. Heeh. Di kudang-kudang gendong-gendong terus Rina wengi Rino wengi iki awan lan wengi. Nah, cara kene kan Rino. Nggih. Nah, sekarang nang kene ulun kan Rina. Rino. Ndak iya, Rino dadi Rina. Iya. Heeh. dipun kuhudang Rina wengi dipun kutang. Kudang. Kudang. Kupinge mandanan kudang ya. Kudang. Panjenengan ki ya wis pudeng karo ya. Gara-gara Rika. Gara-gara Rika. Rika penyong. Rika bisa jadi baleni mak Rika karo nyong. Rino wengi tansah dikudang kuwi padha, Mas. Iya. Miki-miki dikudang berarti. Kudang. Dikudang-kudang. Dikudang-kudang. Kudrang-kudrang. Kinutang-kudang tansah bisa lelati. Iya. Ngono lho. Terus dililing oke. Dililing apa? Dililing. dileng-ileng Oh, dilang-ilang disawang-sawang lihat-lihat. Dijanglengi. Oh. Jinggleng-jinglengi. Janglengi apa nek cara kula to? Ya, ngadeg. Ngadeg ya. Jangleng ki ngadeg. Ya nek di apa jenengane kuwi mau? dililing Diling-lingi ya. Dilihat-lihat. Dilihat-lihat. Disawang-sawang. Didelok-delok. Delok-delok lihat kebunku penuh dengan bunga. Iya, ada yang putih. Dan ada yang merah. Setiap hari Kusiram semua mawar melati, semuanya indah. Yeay. Nyuwun mi. Terus. lan disawang Nah, disawang cetha. Padha Mas, lan disawang dadi carane iki ya didelok-delok karo disawang. Dadi ora mung ming delok-delok nek karo disawang. Wah, ketoke piye ya? Wah, ngono lho. Ana bahasa Jawa apa ngapak Apa Mas? diboek. Diboek kuwi kaya padha dijembeng. Lah, Padha diboek ngene to Mas. lah bener. Ayo nek ning kowe Kayak tadi. anu duren ke lho. Lah iya. Warunge dibuka pet. Iya. Terus inyong Inyong. nangis Aku nangis. nangis bahasa Wonosobone apa? Nangis. Apa? Ya tetep nangis. Ora ana. Liyane ya. Ya mbok. Ciwek. Nangis. tulung Padha Mas. Apa? Aku nangis tulung-tulung.
melung. Melung kowe tulung. Oh, melung. Ya. Pitik melung. Pelung. Oh, pelung ya. Terus Parikane ilo gondang. Coba ini Mas. ini. Trung tak gentung halus. Yup. Op. Selame Kadar pirang. sing rosa dalang Sore dalang. Kadar piramandi sing rosa ngendang esuk ngendang sore ngendang bubar ngendang ditagi utang. kader piramaning wong lanang sing rosa gender esuk gender sore gender bubar gender lambene Gloyor pada balingan idul ilo gondang banyu masan. Eman sing eman ketemu sing eman ketemu sakulon Banjar Patoman Banjar Patoman kadingaren wong bagus kasih tekan wong bagus kasih tekan
Ireng-ireng. Sing ireng mung inyong Ah iya. dhewe. Sing ireng mung inyong dewek. Ya. Yesus kali. Yesus. Yesus. Yesus kali kedung jero banyu mili. Banyu menang sote. Menang sote atine bolar balerang. Atine bolar balerang. Sari laut rama kulangge rama pluyur pada bali anak itu godang banyu masak turi rama Ojo mandek meneh lho. kembang Ojo mandek meneh lho. lintang kembang goyang kurandangan goleti sing eman sayur paci lembanyung pahit rasane lembanyung pahit rasane Sari laut rama kulange rama glus nyur klonyor pada bali nganang kidul ilek gondrang banyu masak Ilo gondang Banyumasan. Ilo gondang Banyumasan. Heeh. Jos.
Kayak iki aku krungu iki, Mas. Buru sih. Ono, woi. Mana kayak Ya gini? wedi lah kuwi. Jadi Jos, Mas. Banyumasan niku terkenal grupiak, rame, Rame. regeng. Iki yo rame, Mas. Nggih. Mau mimpin pedhot-pedhot tak kira iki. Arepe disuwuk jebul urung. Urung. Suwuk urung. Lah kok dirangkepke. Wah, iki. Elo Cak- gondang apa cakep, sih? nggih. Cakep. Cakep. Elo gondang Banyumasan. Banyumasan. Wah, iki Mau siap. ngarep kayak apa mau Bu? Sing mau ngarep dewek. Utuh. Kadar pira? Itu jajal dicetakna. Kadar pira. Kader pira iya. Kadar pira wong lanang sing Rosa-rosa dalang. ngendang. Esok ngendang. Ngendang apa Sore. dalang itu priwe iki? Bubar dalang. Nabung mari ngebang. Ya, nabung ngebang. Ngopo? Ya, nabung. Nabung. Yo, bacotke. Kadar Kadar pira. Iya, terus Wong lanang sing Belum tak rosa-rosa ngendang. Esok ngendang. Ane ngendang priwe? Sore dan kadang. Bubar ngendang. Anak reang. Ngerti reyang apa ora? Reyang kuwi ngorong-ngorong. Ribut, geger. Kayak Geger. jaluk balon. Ono njaluk permainan. Ya iya. Permen, telembungan. Ngerti telembungan apa? Pelendungan itu balon. Lah iya pelendungan, telembungan, balon. Telembungan apa plen? Sami pelendungan. Melendung apa ora sih? Yo, Ngalah. ono kebutuhan. Ya iya. Dipompo ya masih melendung. Yo. Kadar pira wong lanang sing rosa-rosa gender. Der. Esok gender. Terus Sore gender. Bubar gender. Lambene domer. Weh, sadis banget, Mbok. Apaan udah dasar ya? Gender iki bar gender kok lambene ndoer iki terus ngopo? Maaf nih Mbah, anu guyon. Ya iya. Ora apa-apa lah, ora apa. Ora apa-apa lah ya. Ora Ora apa-apa. apa-apa. Ora apa-apa ya dong. Ya dong. Ula. Kadar pira. Wong lanang sing rosa-rosa gareng. Nah, gareng ge, gareng. Esok gareng. Terus, Sore gareng. terus. Bubar gareng. Ayo. Pentang-pentang. Pentang-pentang jare. Sopo kae? Disruduk. Celeng. Oh kayak celeng jare. Oh, lek kebangetan karo anake. Lah iya. Kadar dipales reng. Kadar pira maning wong wadon sing rosa-rosa nyinden. Nyinden Esok nyinden, lah sore-sore nyinden, bubar nyinden. Ditutuk ganden. Ora. Tuku duren. Nah, tuku duren jareng, NNN. Yen wis duren. Terus, Kadar pira. iya. Wong Wong lanang sing rosa-rosa ngegong. Ugong ge ong. wong yo. Esok ngegong. Sore Sore ngegong. ngegong. Bubar ngegong. Udele. Jagung. Tiban jagung. Ora udele bodong. Ora. Wis dioperasi. Wow. Kadar pira. Wong lanang sing rosa-rosa demung. Esok demung. Sore demung. Bubar demung. Sing madon mlentung. Sing apa? Sing Sing madon madon. Oh, mlentung. melembung. Lembung. Maksudnya halimun ya. Iya. Halim. Hamilun. Ayo apa meneh? Kadar pira. Wong Tang dung tang dung tang tang. rosa-rosa Tang bonang. tang tang tang. Esok Oh, bonang. terus. Sore bonang. Terus? Bubar bonang. Apa? Ngadang-ngadang. Ngerti ngadang-ngadang rek? Ngerti. Ya iya. Nah, Drebabah. Grebabah. Apa meneh? Meneh kadar pira Terus wong
sing rosa-rosa gambang Gambang. esuk gambang sore gambang bubar gambang madai jenang Gawa tas. Mau Isinya plastik. jenang. Madai jenang. Eh, Ramen iya. jenang tok Mas, mau Mas. Apa bae? Yo ono lemper apa wadai kabeh. Oke. Mboten Pak. Tim son. tukang sop kadar Angel pirak ge, ngeson ge angel ge. lanang sing rosa-ros Ngeson. dipateni lho Jon aja banget nih son yakin Paten. jai Oh iya piye? aja pateni Mas Aja dipateni. kadar pirak wong lanang sing rosa-rosa ngeson Terus esuk ngeson Terus. sore ngeson terus. bubar ngeson dan mbok pateni maning Ayo Bok, paten maning. kadar pirak Terus. wong lanang sing rosa-rosa ngorjen Nah, jen. Jen iki ayo kono. Ya. Jen. esuk ngorjen sore ngorjen Mundur laras. bubar ngorjen Mas Yunus Iya. halo kepadamu Sing Mas jenenge Yunus Oh niki. Iya. Ayo Nus. Mas Yunus yang itu bagus banget Itu lagi cari jodoh. oh ya kebetulan saya kan itu Eh, dicombelangi, Reng. Nus. Dicombelangi. Nus. Kowe gelem ora karo Yungi Tarti? ya Allah Ilu Banaspati siapa Nus? ini benas sepatu Setan demit. Setan demit, setan gundul. Dulu panas pat. aku berarti kayak demit Ya. Berapa apa lah ya. ya nunut kan kayak luwak Jare Yunus aku bareng ngombe kopi kok langsung makpiar ngono jare. Apa nih sing mau? Mas Yunus aku di sawang dong Mas Yunus sawang dong Enggak mau. ya tapi jangan mencicil dong saya takut Pengece kowe. ya enggak lah itu anu soulmate biasa Soulmate apa? soulmate Iya, bestie. bestie Kaya ngene kok kon mecicil. para bestie hai Iya. Ah ngono lho. Sing tukang ngorjen ngopo iki? Esuk ngorjen. sore ngorjen Bubar bubar ngorjen duit akeh Oh, yo ora. Kan karo ya karepku lambe-lambe ku dewek lah Lambe-lambe ku dewek angel banget kok jawabane. ngono dari kowe jajal dari kowe gentean Sapa ya? ya sapa-sapa Wis kabeh kok. tukang drum murung Angel drum. drum jajal Kadar pira maning wong lanang sing rasa-rasa ngedram. Esok ngedram alah sore-sore ngedram. Ngedram. Yo ngopo Mas? Apa? Hari ini. Cinta. Lah kayak ngejak hari ini Mas. tukang shooting reng tukang shooting Making. oh tukang peking Mas Anto ya oh iya Pira. iya kadar pira wong lanang sing Lu tak rosa-rosa meking esuk meking sore meking bubar meking Dicokot kala jengking. Aja ya. Making. Mas Mbok melosi temen Pas. lah. Ah, Cokot kalanjeng. ya. Sapa meneh? tukang rebab gue tukang Wong angel rebab lagi. tukang rebab angel ya tukang rebab Bob angel Bob. angel apa siter Citer. siter Kita sing nyiter. Nah, kae. Jenenge Mujiatun. Kae Mas. Jenenge Mujiatun Mas. Mujiatun. Lanang iki. Lanang Mujiatun. Nek muji ra apa-apa, atune. Mujine ra apa. kadar pira wong lanang sing rosa-rosa nyiter esuk nyiter sore nyiter Terus bubar nyiter
Sitere sing puter. Bah, ora. Batin ro lambe ra padha kabeh. Jempolnya ini Jempole sing apa? puter. Mosok puter. Kenakan iki. Alah, tiliki ngono. Barange puter. Yen wis puter. Muter. Ayo lho, Mak. Ra kena saru ya iki. Ya. Kayo. Wis muter. Ya. Apa meneh? Bolonge. Kayak genti larasan coba Mas Gareng peluk barang. Barang urung diambah gitu. Wah, iki